Mbak Mano. Halo. Aku sok nek rabi wangono ya. Iya kok ngono Aku nek muni-muni kelingan mantanku biyen kok. Bah, lah iki lho. Mantanmu. Tenan Mas lara ati aku. Nyapa mantanmu nyapa? Lah nek wong lunga jejer ngene iki terus ngomong ngene. Mecok aku nek rabi dandan ana ya mak teratap aku. Lho. Terus gak kolu mangan seminggu aku, Mas. Oh, sing ngomong ngono mantanmu ngomong ning sampean. Pas amor aku lungguh ngene iki, Mas. Besok aku nek rabi pacakno ya yang ngono. Lho, piye to ki? Aku mak teratap terus aku 7 dina gak doyan mangan, Mas. Terus bar kuwi aku mau mangan sembarang-barang, Mas. Lah maune oh kuwi kawitane ngono to. Kawitane lemu ya ngono kuwi. Lah iya, ya sedungane Alhamdulillah ya Mas, sing nonton nggih pun kathah sik kathah. Heeh, ki jodohku jek disingitke karo Gusti Allah. Aja dhisik manut aku. Lah ya iki maksudnya disingitne lho karo Gusti Allah. Jek disinggahne karo kancamu ngono lho Mas maksudnya. Singitne ya ora. Engko roro krowak. Iya. Ya ora apa-apa Mas. Aku gelem rabi karo Mas Akbar. Ya wis kuwi nek. Mesti mancing-mancing lho sampean iki. Ora. Nek wis ora nakal. Nanti tekan jam 2 kunjul. Karo mangsaku tanpa kendu kenceng terus. Iya. Nanti iki wis biyen lakone apik-apik awake dhewe lah ya ning ngrengkep iki lakone apik-apik iya. Ya bebate sak bisa-bisa klungsu-klungsu nderek kudu ya Mas Fitro ayo. Sak gaduhe nalar sak kadaring lampah. Yo. Wong jenenge setiap dalang mempunyai kelebihan dan kekurangan masing-masing. Lah yo. Jadi sak bisa-bisa nek ngracik awake dhewe disesuaikan karo kemampuane awake dhewe. Ora mungkin nek dhewe ngracik kapal sing ditampilne iki sing awake dhewe kelemahane awake dhewe ditonjolkan iki ndak mungkin. Yo. Kuwi jenenge padha karo bunuh diri. Lah yo. Kalau setiap dalang ngeracik lakon beda-beda ki yo memperhitungkanku yo kok sing sabete apik, sing cature apik, ngono kuwi yo ditonjolne cature dan lain sebagainya. Ayo. Jadi dalangnya bukan hanya bagaimana dipentas kuwi unjuk kebolehan, tapi dalangnya bagaimana Nur Panggung menutupi kelemahan. Yo, menutupi kelemahan dalang pengerawit presiden dan penyimping. Wah, kok penyimping ora. Ya, kan dari si nganggo bowo-bowo. Wingi kan saka Tio kecil mbek aku Jare pengen ajar bawa. Ning urung tak pinangkani kae wektune mbuh pas pentas ning dike suk-sukan wektune. Ya saiki bawa di ya. Selamat pagi, Dik Tio. Selamat pagi. Kae lali aku ke WA apa to? Pengen WA apa? Pengen bawa apa? Belajar bawa, Mas. Nggih. Bawa napa? Dadi ati. Wah. Sing bawa adike sing nembang mbake. Iya cocok saomah wong seni kabeh. Iya, Mbak Sri saomah wong seni kabeh. Adike seniman, bojone seniman. Iya. Bapake ibuke lho ya seni menandur brambang. Ya. Ya, Dik Tio alon-alon mawon. Ya, Gegarane wong akrami Duh. Dudu bondo dudu rupa amung ati pawi
Dik Tio, Nggih. sampean ini selama belajar ngaten iki anu enggak sering nonton wayangane Dalang Senior terus pas girungan ngono sering ndak? Nggih. Wonten, Mas. Sapa belajar apa? Ning YouTube no sing ditonton penggirong sinten? Sapa Nduk? Sapa Le? Anu yo wis. Lah kok malah rasan-rasan to, Mas. Yo, Pak De Seluntu. Nggih, riyen kan nggih teng mriki to. Iya, lah kok wis jenempono angin Cirandi yang kawiat. ngapunten Mas Petro. Dalem. Benjing ki nganu le nek pengen belajar sing apik, Heeh. belajar kok Mas Heru belajar lipstikan sik ya. Oh. Terus karo Boten. Lho, marahi ben gak ketok pucet. Oh nggih. Mas Heru ki lipstikan mergane pek ketok pucet. Aja lali. Lah cemplon tanpa lipstik yo ora pucet cemplon. Ora ya raine wis ngono kuwi yo. Wonge ngalih nek ngene iki wisan. Wis ngalih. Ngalih. Tapi ngene iki kudu gawe peraturan, Mas. Peraturan Pajak nek urung bar gara-gara limbukan ora oleh medun. Loh, lah cemplon kan penyimping. Oh iya, iya. Lah tapi ya penting, cemplone malah ora oleh medun kudune. Kudune nek enek apa-apa dilalah lho. Nah ya kudune disimping pisan ya. Ya, terus. Luput pisan kena pisan Luput pisan kena pisan. Cakep. Kok kaya pantun. Terus. yen gampang luwe gampang. Mau sore melu campur sarine sapa yu? Sangga Buana, Tenanan, Bro. Surya Buana. Nah, Sangga Buana kok ning Kediri lho maksudku. Lah ora oleh Sangga Buana. Yo pasare Surya Buana. Jenengane kak ya. Iya. Oh, jan nek numpak mobil sopirku iso kaya pembalap pokoke. Sampai nih udah nyampe mana? Wis tekan guri aku. Nah, tenan cepet banter tenan yo. Cepet tenan. Heeh. Terus Piye? yen angel ka langkung tan kena tinumbas arta dadi ati muga-muga atine warga masyarakat ngrengket dadi ati karo atine kanca-kanca Astabrata. Iya, Mbak Mano. Iya. Halo. Aku sok nek rabi wangono ya. Iya ya kok ngono Aku nek muni-muni kelingan mantanku biyen kok. Bah, lah iki lho. Mantanmu Tenan Mas lara ati aku. nyapa mantanmu nyapa? Lah nek wong lunga jejer ngene iki terus ngomong ngene. Hmm. Aku nek rabi dandanono ya mak teratap aku. Lho. Terus gak kolu mangan seminggu aku, Mas. Oh, sing ngomong ngono mantanmu ngomong ning sampean. Pas amor aku lungguh ngene iki, Mas. Besok Besok aku nek rabi pacakno ya yang ngono. lho piye to ki? Aku mak teratap terus aku 7 dina gak doyan mangan, Mas. Hmm. Terus bar kuwi aku mau mangan sembarang-barang, Mas. Lah maune Oh kuwi kawitane ngono to. makane kawitane lemu ya ngono kuwi. Lah iya, ya sedungane ra. Alhamdulillah ya Mas, sing nonton nggih pun kathah sik kathah. Heeh. Ki jodohku jek disingitke karo Gusti Allah. Aja dhisik manut aku. Lah ya iki maksudnya jek disingitne lho karo Gusti Allah. Jek disinggahne karo kancamu ngono lho Mas maksudnya. Singitne heeh. Ya ora. Engko roro krowak. Iya. Ya ora apa-apa Mas. Aku gelem rabi karo Mas Akbar.
Ya wis kuwi nek. Mesti mancing-mancing lho sampean iki. Kaya Ora. nek wis ora nakal. Alah. Alah, Mas, aku ki pesen yang jenengan. Piye? Tuntutlah apa ki jenenge karire sampean. Sampai negeri Cina. Aduh men. Piye to? Piye? Tuntutlah apa ya Mas, popularitas jenengan dulu. Baru menikah kalau sudah mapan gitu. Berarti nikah wis santai wae ya. Santai wae ngicipi gak apa-apa. Mergo nek wong wis nikah iki wong wis kadung anu ki anu ya engko pamere rada-rada ora kaya sadurunge nikah. Kayak pesek iki. Kene iki sik seneng-senenge ta lagi barabin. Alah, sik sono nang ndi-ndiyang. Nek semletek anak sitok, Mas. Wayahe bayar BRI nek dhuwit pe yo ngeludase, Mas. Kuwi nggo pelajaran karo Sri. Pelajaran kuwi. Yo, ya wis yo, saiki Sri Ayo Dok, Sri. berdiri. Sri, Berdiri sik. Malah ketok gudi ya malah. Tenan kok. Iya. Ayem kok. Iya lah kok ngalah-ngalane limbuk. Kaya aku lho Sri nek kok iringan ya padha lho Sri. Aku asli. Aku mbok kira palsu. Oh iya. Wong ngenyek yo. Ngenyek. Jan ngonyek nek kuwi aku. Nyek tak kempes lho nggonmu. Ayo Dok. Iya. Kayak mau sing bawa adimu. Heeh. Saiki sing langgame sampean. Iki Ya. sak keluarga seni kabeh ya, Oh Mas. seneng kabeh. Namung kula kalih adike Oh, mawon. ibuke mboten. Mboten. Bojone ya wong seni. Oh, ingkang pundi bojone? Lho, dalang Wonogiri. Oh, dalang Wonogiri. Kok ora tau dijak ya? Aku ora kondak. Tanggapan piyambak. Oh, tanggapan piyambak. Nggih. Iya. Iseng kaya apa wong nyatane kalakon seprene Mbak Mano. Kuwi jarak sing tukang soni jarak dipateni jarak. Mike kok mati to, Mbak? Alah terahne mike Deni ngono kae. Ora tau murup. Aku duwe bayangan, Mbak. Napa, Mas? Sok nek ruwabi to, pengen mbok sumbang gambyong ning Buanci kabeh. Oh, niku udah ada di feeling saya. Udah. Tenang saja Mas Akbar tinggal duduk. Gambyong ning Buanci kabeh. Aman itu. Piro cacahe papane? Sak truk. Bejane rabi po demo banci. Lah karo pemerintah mumpung urung dibong. Oh iya. Betul. Kok kaya Heru niki dulu kan dibong. Nek kaya aku ora to. Ora. Wedok asli. Iya. Ayo Sri. Oh Heru elek-elek awi kancaku awit cilik lho Mas. Oh tenan. Wis jaman Mas Heru cek wireng ngono ya. Tenan padha irenge. Aku ya ireng kok.
Dadi iki wong loro ki darani wong golek manuk. Ayo Sri. Ada-ada ning luyu kok kono udan deres ning kene ora. Tahu ya an. Tahu motoran. Iya motoran gara-gara jareke sinden. Walah, zamane piyan kae ya. Lah iya. Yuk. Rena wangi dadi hati wong prasaja alus kebunine sabar turke ati mama putra alas bebuktine Ugi katur ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media ingkang sampun nenggani ngantos season goro-goro matur nuwun Pak Suharti Lengkong Mbak Wendy Hongkong Mbak Prapti Graha Ibu Suarti Azhar Bandung memonitor ngono ya pelok barang ya jos-jos lho Sri. Tapi apik lho. Suarane Sri jos tenan. Apik tenan. Ya sadurunge Mbak Manohara tampil ke muka-muka ketampil, ayo. Sing satu lagi Mbak Aulia duet karo Pak Ju. Ora iya piye kilo cemolo wis enak iki lho. Sayang. Ayo ya Pak Aul. Takul.
Selamat pagi Wong Ayu. Selamat pagi Mas Akbar. Wah, bombong kawaran guna. Saiki panjenengan membuang. Si, tak waca-wacane meneng ana pamundutan apa ora iki mau. Kok ketoke salam-salam iki tumpuk-tumpuk jateng bae. Kadose mau wonten sakit rindu lho. Nah, itu loh. Awak ngalami sakit rindu. Lumayan.